Menawi sampun paduka dawaken kula namung tansah ngestu padha kepareng sak mangke maringaken wujuding gada wesi kuning. Gada wesi kuning kinarya sarana mateni Raden Gajahsura lan Prabu kula Mbayaksa. Kita tampan ninggir lan kita budhala saka alas kene lumarapa ning negara ing suwala bumi. Nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Bungulun. Thank you.
Ngatino ning pasewakan busana sutra maneka Gandingan ulunar buku warane ngunduk ginupit langaning budaya luhur mereka dia tepo palupi marsudi teteping darmeng reh kautaman ulakani ngunduli narik ututing goso dengan guna kumusu roso iya nina raso ya karaos ulat jari rohang roso mandi kurking diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh Mustrena kup cang cari tu, oleh pecibus gemelar. Turuning pagelaran, jekus jatin ameriksani pagelaran ringgit purwo. Suryo condro darum yang kartiko, pinurbo kudra tinggawoso. Sari ratri hangi dari bawono, purwo tekeng tu sino gilir kemandi. Teman dati petang aning dino, sasi,
Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar itu mangkar kaya sirambun kaya Jawa Pating Kermbya Dadyo Padang Ingkutu-kutu walang atuku Burun wono meyang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wicalon Padang Terawang Asun Hari Sanggi Bangrawi Ing ngarsa merbahani jagat Munggung jagat witan duk mungup-mungup Munggung harane wikrabang merengangah Lamun keksi yayahan dilat dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Semunu Sanggi Bangarko Katun semua belak kenan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawah itu dari Sanggi Bang Basonto Tanam tuwa katun ijo Uroyo-royo hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo Pujuin gunung ku nemelan gendanu kasir yang Prabahan Jono Lenggat, lenggut Nganti kaya gunung Maku domigo Tanpa tawis dangusul angin kaulo dasi Dini luar sanggup poyo bugo Ngarap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti Sinambi sesendonan Sesindenan Mikul garu lukuni Hanggiring rojo kayane Sawane ono pirembagan Somor wangi Sangi warga saya tangguh seinggil Katos nari jagat pos katon melok Dengan ingin kebelah papat lor kidul witan kulon Senari jagat kang sama rebut biodo Rebut tejo Rebut kekuung Parantiri datan ono nyemadani Kekuming projo Enggar boruji Banyak tuh projo ingin dimati sangking puluh puluh beban jalan Singa sapan tuh ya benawi tinam yombak Samudra berang langut kang tanpa pagut Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo Wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong Kinepung gua serum Kinario susuing peksilawit miang sarang burung Wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir Panem tuhang rembuyung Royo-royo karangkitri Ruwe-ruwe roning lopo merata nubi misubur Pasiten mawur Sadengati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi Gunung-gunung kebanjangan hangerang sang langit Linggak-linggok lampeng tu ing mijil saking sendang-sendang Wening dirtane Iline pinoro poro peneliti nampi waduk bendung-bendung Kinario hangelini sawah Miang pategalaning noro kismo Wekel panglaing tetanen bebasan Tan ono bumisa cengkang kang selo Sadeo tinanduran Tanan tuwo kang murakapi tan yo badari Sri Hagelar Ing basa binan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Patokane nunggu pulo wijo ngang rembuyung kegodongane Hambiat woi Nganti kaya manglung-manglung awit-witane Polo kependem, polo kesimpar Polo gumantung Sadeo tan kuciwo Cinawi tukulan kang mawek Kesarasaning diri Ingon-ingon rojo ngewi dewin sang-sang remboko Lamun jang agelari mangonan Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang anggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak durjana cuti, samya sayek seko kapti. Akarya luhuring nusa, bangsa tuwi negari ing garpa ruji. Wanaga ngimbanging gunung hanggung, rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadi regoro gane lingkungan, langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ing pinijih temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging ngrasake negari garba dinagasmara lagi nganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo Dasar negara gede obore padang jagati Dhuwur kukuse, turto ado, kuncarane Turto kasus sering monco projo Lah, sinten to wau Ingas to wisarane ngadil pulut singkar buruji Menikoto warnane Ingkeng jejuluk sang Noto Prabu Setyo Winoto Noto narindul gunung ngakulutan ngendak Naning jalmo luhur datang kulung kelandep Lan kasoling sesami Yento jinunggo wilang jajahan luhuring keprabon sadal mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita risaja sartana kawarang miyos tinggil natulata lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesutnya werna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas gendoto wijo lidap jebat kasturi
dinarap sanggaring Prabyada manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacarane keprabun banyak dalem sawunggaling kacuwas dipanggo kang samurma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gantening sang nata pindha prayangan blabar dumugiing pangoraan tembene kawun astra sipat kamanungsani jamas panjal sanggiwang Bathara Indra angin jawantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari ing jawi andher mlebar sanggaring para wadyabala para nayaka para punggawa miwah para kawula mbekembir mlebar yayah samudra datan potepi miwah datan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji ingkang sampun kemarang nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to warnane atmaja Nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma beranyak pasemone receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang mengerahkan sang lindyo mantri mangka pastaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyanapati Setya Sarma ing wingking handher mlebar sanggaing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo parandini tidem jinem permanemat daning pasemakan negaring garba ruji tanon ingkang samyanya bawa kaprabawan wingit wimbaning sang nata hamung swaraning pratungga myangrangin miwah pangliki ing waranggana akarsa asri madaning pasiwakan nalika semanten anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kabar sum sangganing para nayaka wasangya Purunggawa kacina blesan utarsa medhar pangandikan mila sigra ngangsek nyong abiyantara himang ajab datan dunut dungkap anampi sabdaning sang nata dadya kumangun jeneng pangandika sang nata Prabu Setyawinata ingkang dereng kababaring lisan sang murbeng ngerat om
sari. Sari Om Om Sari Sari Agung muga ngayomono marang Trojeng Garbaruji sak isine pati sawise satoto ngene lo ngadhep ngarsani ingsun ayo dadiake kagiat sira pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsani ingsun pati kawula nuwun diwisemban kula pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan wanter sabdo paduka amiji dati ngabdi kepatian kebareng hamba barono ingkang sejati dati ngepate pun setio sarmo wonten wigatos menopo dini wanter pangandiko paduka amiji dateng pisawani pun ngabdi kepatian Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setyo Winata pate wonten timbalan paran goniro ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranoto toto rakiting negoreng Garbaruji murut yagi matulo marang panjenengan ingsun samendang ojo ngantun ingin karempit pati Setyo Sarmo Gusti kula ingin sinuwun menawi paduka miji bab toto rakiting projo sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek seko kaptia karya luguring nusa bangsa tuwi negari Garbaruji medhaipun para diperjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci projo paduka katembing marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna aulodo nonori diwaji semban kula aladala Pati Setyo Sarmo karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsane ingsun aulodo nonori diwaji namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Garbaruji ya pating sun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning sun tampanana lan mratakna mring sagung para nayaka punggawa kang padha gantung sibo dina samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan lodo diwaji sesembahan kula menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun anak lanang anung anindita bocah mursid isa mikul dure mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran Madharjo ngene ngadhep ngarsaning Purnama ngger atmajaning sun kawula nuwun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodo niskala durga mendhak kala sirna sawan kula manggya Raharjo namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektiipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delan sinuwun Prabu ing Garbaruji ingsun tampa karya bombong tiyasing pun Rama ora liwat pangestu ning pun Rama tampanana lupun dinggo jimat paring mangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula
atmajaning sun setya kusuma ya. Ya monggo aja ndadekake kagiat kang dadi atiniro kulub. Wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para punggawa sartaning jeneng porat majaku Setya Kusuma. Wektu dina iki jeneng ingsun nurat bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing garba ruci sarta ora diung rembug marang kaharjaning para punggawa lan nayaka. Ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan mulungkir. Aja ngandhono rasa jiga pekewa walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa. Nggonira ngadhep ana ngarsan ingsun. Ilangna jiga kelawan pekewa. Pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Estunipun guragapan raos ing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma. Dene paduka Kanjeng Rama. Dinten sak mengke keparengane bali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing garba ruci. Wonten-wonten ing gumana musik salebeting manipun ingkang putra kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama. Daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangendika paduka Kanjeng Rama, menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nadya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo tomo paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing garba ruci keparang hamba barana ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu Handra ingkang Buswitorum kasiliring samirana mri Om Sekar Gadung Gandanya ing maweh raras renaning griya Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama. Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babakan negara ing garba ruci. Sartaning kulawarga apa dene punggawa nayaka babar pisan murah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa. Kaya pun Rama Setya Winata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara majaku ya ku Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaleng atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita. Ingkang sak barakane ingkang padha dadi rowange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata tumuli watekane tan prabida kaya dene kawula ingkang dadi rowange Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sapta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing taman negara ing garba ruci
mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semendi banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama yen to nganti mongko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa njejemberi nyipratirah letuh marang wong atuwamu Setya Winata Setya Kusuma wonten timbalane ngadhawu dina kang kepungkur sirat majaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge ya kuwi Mbak Yu Mustiyawati ingkang ninggal-ninggal Taman Negara ing Garpa Ruci apa ana kabar apa ana pawarta samengko menyang endi dununge Mbak Yumu saksuwening sabto ari iki ora mapan ning Taman Negara ing Garpa Ruci ih nun amit pasang Kalimantan bi dinebene ing ladene demawa ing tawang towang nun sewu Rama sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar polot wadyabala telik sandi tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dateng sedaya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wadine ingga dinten sakmangke menika dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati malah sakmangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sakmangke dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pundi papan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati tumunten wonten tandha-tandha ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu gosek tandha-tandha sing ora prayoga piye ketinggalipun Kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng Taman Negari Garpa Ruci menika babar pisan mboten namung kuwatos sing manah kula mbok menawi wonten setunggiling nalindra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng Kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negari Garpa Ruci miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu menumpeng sampun nulaturaken ingkang sekawit bilih tindakipun Kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalindra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Setyawati wekasan binoyong saking Taman Negari Garpa Ruci Kanjeng Rama Prabu siang pantara ratri hamong cipta pukulun ong tanonor yan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gweng pratanto Prabu miyang kagungan to sing sem om sasat sampun prapti katonas topukulun la tenoropati hong
Rama dewaning sun ing irem irem Klar mandan moncar dinonir kekonang surem sorot edan padang Gumaregel penggaling Sanata Prabu Setya Winata midhangen sab aturipun ingkang putra nggih Sang Setya Kusuma dadya tambuh-tambuh sutaning galih dupi midhanget aturipun ingkang putra gumana gumlewang ngelayang penggaling Sanata Prabu Setya Winata kraosaken ingkang putra nengki Sang Dyah Ayu Setyawati ingkang panginten sinidra dening satunggiling nalindra mula dadya cawus kang guwaya pepes bayu kang tapis ngalentre ngaya lenggah dampar sigra tanggap ingkang putra Sang Setya Kusuma atur waliyan dhateng Rama Sang Prabu Setya Winata dadya kemangru jeneng pangandika ingkang putra ingkang dereng kababaring lisan ning bathara hayatra jagat ilalah bareng sirat majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu Mestiyawati ora kok saka karepe dhewe mergo kapilut marang kanca-kanca sabarakane wekasan ninggal marang kaputren negara ing Garbaruji kuwi kabeh mau ora bakal klakon tumuli ana atur yang lihat majaku cinidro dining sewijining nalindro apa dini satrio ingin kapilut sarto kayung yun marang kasulis tianing Mbak Yu Mestiyawati ketemu ngakal sarto klebuing nalar ewan ing poro satrio cacaing poro nalindro ingin ora sidik podo kapiluyo sarto gandrung-gandrung kelawan kasulis tianing Mbak Yu Mestiyawati yomong durung ana atur saka Mbak Yumo ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa to ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Mestiyawati ewadene durung nganti matur kelawan pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya wah jan rumangsaku donyane iki kok saya aneh-aneh to Setya Kusuma umume wong nyolong kuwi ra ya nyolong bondo donya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalendra kok malah ngungkuli karo sak pepadane, nyolong kok wanita. Nyun mangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampan ingkang kedah linampan dening Kakang Mbok Ayu Setyawati. Lah iya, niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumo kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing rondo wae doyan. Iki.
Mula ra jeneng mukal. Yen ana aturmu yen ana suwijining Nalindra Satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumo mau, ana beneri, eneng beneri. Mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya, nadyan sing wis duwe momongan wae. Isih ana sing gelem. Inggih. Ibarate kaya angge-angge ora-ora. Lho, nuwun sewu. Rama kok kertos angge-angge ora-ora. Ratu sing akeh srawunge kaya pun Rama. Inggih, inggih. Mula apa wae aku ngerti. Mekaten Kanjeng Rama. Ya mung kuciwaning penggaling pun Rama. Upama ta Nalindra iki mau matur kanthi becik kelawan pun Rama. Ana ing negara ing karepa ruci. Jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumo mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning Nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama. Mergo upama Nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumo mau mbuh sapa sebab seprene durung dingerteni sapa ta nyidra kalawan Mbak Yumo Setyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen to pancen Mbak Yumo Setyawati kuwi mau saguh nampa mesti wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake tak daopake mergo patokane wong nambusane akrama kuwi mung seneng. Inggih. Tegese upama wong keplok mono tangan loro ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni. Ih, kasinggihan mekaten. Mula gegarane wong nambut seneng karo Rama kuwi wing seneng yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumo, Mbak Yumo wis padha senenge mesti bakal tak daupake. Ing ngangka loro kenceng. Kenceng menika menapanipun? Ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut silaning akrama. Mergo wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane nanging laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang inggih nah yen to wis kenceng atine kenceng tekate nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon kuwi yen to wis kenceng tekate. Iya, mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong lawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu lawan Nalindra ingkang wani nyolong lawan Mbak Yumo mau. Mekaten Kanjeng Rama, angka loro upama Mbak Yumo Setyawati kuwi dicolong Nalindra, tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau, tegese Mbak Yumo mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora taren karo wong tuwa, ora nyuwun pengestu karo wong tuwa. Wong nambut silaning akrama, wong rabi kuwi nek tanpa pengestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawange kanugrahan bakal ditutup. Wong mau ora entuk pengestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Sak unine mesti dadi, yen nganti ana uniku sing ora prayoga, monggo bakal ngembet marang uripe Mbak Yumo Setyawati. Kasinggihan mekaten. Mula wektu dina iki aja dikangelan. Sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang ngendi dununge Mbak Yumo Setyawati. Bebasan aja pati-pati sira Atmaja Kustiya Kusuma bali marang kedhatoning garba ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang ngendi lenggahe Mbak Yumo Setyawati dening ingkang sabanjure. Upama ta sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbak Yumo bali marang negara garba ruci ndak keparengake golek pintasraya golek opintasraya malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbak Yumo ora ujar ora kaul
yen pancen bisa mboyong Mbak Yumo bali marang negara garba ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ing dumadi kelawan Mbak Yumo Setyawati. Yen lanang bakal tak jodohake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbak Yumo Setyawati. Setya Kusuma. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura rek akhir-kiri. Orang guna magawiyo gelar Bung Bung Dosa menapa ing badhe kula sandang menawi kula wantun keparengan dua dateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Sirmu piye iya namung estu padha dateng dawuh paduka Sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruci ngandiyo kelawan patih Setya Sarma kandhinen para wajrit sak utuwe sarta sak cukupe nderek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbak Yumo Setyawati aja pati-pati bali ning negara garba ruci entuku ora bareng mboyong kelawan Mbak Yumo Setyawati nok non ngestaken dawuh klianono kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik midhalaken sanggening para wajrit bodolo sawetawis jejaki wonten negaring garba ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Surat ati-ati duga-duga digawa. Ndak balang puja sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena sak laku jantra manaku lanang Setya Kusuma.
wonten timbalan ing ngadhawi sinuwun. Dak sawang budhal liat maja Gusti Kusuma saya adoh, saya adoh nganti ora katon. Saka paningaling panjenengan ingsun. Tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining Balumbak. Para paduka Gusti kula ing sinuwun. Ketepno para wadyabala sawetara. Ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dening ingkang separo nderekake lawan jengkari bendarane ya kuwi Atmaja Gusti Kusuma nonestaken dawuh. Delan dinten sak mangke kula madal pasilan yen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budhal no kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kawula nonon yen pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma. Purna gatining pananggilan. Saluta kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kedampit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Nalendra yaksa kura rupa risedeng Oh.
prarupa ri sedeng nalindra yaksa lalaku kya malwalya ingkang gambira marang angise siung metu prabu kura mawali an lesus prakempo tetiatur palarso mrecurnaning lawan dwi piroro Om Dejan Kala Lutra Mas Patik Raja Dewaku Anak Anungan Indita Bocah Mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Gajaksa Ih, wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama. Pati wonten timbalan jinuwun. Tatanan Prawadya Bala ingkang padha gantung sebo titi klungguhan samengko jeneng ingsun diandhang marang sawaning atmajaku. Ya kuwi Gajaksa kula nonton. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kurumba Yaksa. Gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggone tata krama lan nunggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pengajabku kekudanganku lawan sira kulub Gajaksa muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin aja mbok tambahi aja mbok longi paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa Gajaksa wonten dawuh tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna rerasananing para kawula sak negaring swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman apa pancen bener kaya mengkono Rama Prabu menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama bagus yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing swala bumi kae sapa inggih ayo kowe ngaku wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing swala bumi nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marojol saka sela-selane garu kae wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku ih sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono menika putri saking negari Garbaruji wondene wewangi Dewi Setyawati
putri saka negara ing Karbaruji kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati nuknun mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan kaputren negara ing Sewala Bumi, wong wadon mau anake Ratu Karbaruji. Kok nganti bisa manjing jroning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Iki Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadereng. Raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sengare kedhaton Karbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglamar kaliyan alindring Karbaruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman keputren negaring Sewala Bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah latar. Wah. Kacakso wonten dawuh ora ngira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning Sewala Bumi lan Karbaruji. Kowe mletike geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun nglawan alindring Karbaruji Prabu Setya Winata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe ngurupke geni memungsuhan. Wah dalah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata. Yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara Sewala Bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu gajaksa. Sewu kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Menapa istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra maduka. Kula menika atmajanipun Nalindra ing Sewala Bumi, Nalindra Prabu Kurambayaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang pinjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kurambayaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Mongko ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri ing Karbaruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setya Winata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak. Kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Sewala Bumi lan Karbaruji menawi jengan diko mboten ngawrataken ingkang putra. Menawi paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala, nanging paduka ngikhlasaken dhateng ingkang putra pun gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kaliyan pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika ndhaup kaliyan pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama.
ing buta Pandhawa tata katiwi saya Indri Yaksa ong ong soro maruto pawono bono margono bujleng bujleng iblis lanat podo cek-cekan ladalah ya senadyan sak temene aku ora matuk ora gatuk tumuli ora condong lawan opo kang mbok tindakake nanging kowe kowe anakku Gajaksa kowe anakku ujaring poro pinter podo nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya kula wektu dina iki gandeng kowe anakku apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi daredah antaraning ngarep ruci lan suwala bumi kepareng patuko Kanjeng Rama badhe wonten dawuh sawana Prabu Setya Winata ing ngarep ruci matura matura sing apik lan sing becik yen to anakku Jajaksa wis nyidro lawan Dewi Setyawati yen ana mulung penggaling Prabu Setya Winata nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa dewa dene pancen Prabu Setya Winata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anakku lan putrane mongso borong tak paringi palilah Purbawasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mati nonton ngestaken dawuh sing thank you.
yang kumur sanggyaning para wadya bala mandekata lawan pindi kopar kurnang kulawan bosor tambur ong ong kopar kurnang kulawan bosor tambur yang suling pepanden talutak ong Gusti Pati Eyakti pun berjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadya bala saking garing suwala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadya bala? Para wadya bala kabeh ora tak wiji mboko siji. Togok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadya bala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lom. Heh. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe kira nglakoni kok. Tantil ora. Munggono aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negaring Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta. Nek bojomu ora anake Setyamartana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Ada. Ning lek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Suwala Bumi, wis sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lha aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaran ing Garbaruji lan Suwala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasjuri tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadya bala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbo wadya bala kok wah jan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Suwala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negaring Garbaruji? Jangan salah. Wong wadon Suwala Bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Domong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Kok nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Nek anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ha iya. Ha iya. Ning nek niat
kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Aku iki bakul kuwaci barang ya tok ya. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih Gret Lambet Prungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadya Bala Buta patang penancat sak panekari pisan aja ngantun ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negoring garba rujien prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purbolan wasesa. Ih, ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonok non ngista kendawa nyuwun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon skeber.
nyang nyang ni buta pirang pirang nang ngelen nyamak nyamak anu asu. Entang. Enak lanan ngelen. Ngawuran. Sukses. Aku dewe iki sing kene sing sae. Eko balik om om Ndara kok katon sungkawa penggalipun menika dipun penggali menapa den nggih Ndara kok ketingal sungkawa penggalipun menika ingin dipun penggali menapa Ndara Kepareng matur Ndara mugi kepareng menawi wonten gegimbolaning penggalih kula aturi ngendikaken dhateng ngabdipun Petruk. Pun den. Nek sampean mboten kersa ngendika niki mengke mboten sae kedadosanipun Semar mboten paham. Menemping sampun ginebeng wonten salebeting penggalih. Terus kula kenapa kula kadhawan menapa Ndara duwe gegayuhan napa niku rak kudune dingendikake kali ngabdipun Semar. Lah nek sampeyan mboten paring pangandikan lek kula ajeng ngerti saking pundi wong kula mboten nampa dawuh sampeyan. Mila saking menika Gus monggo kula aturi paring dawuh. Kula aturi njlentrehaken dhateng abdipun Semar. Kok sampeyan nilar kasatriyan menika wigatosipun menapa Ndara? Ampun kendelan kaya ngoten ndak malah bingung ati kula, Gus. Semar koden prayetna. Samuriris eka bali. Titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing kodeng penggaling kula Semar Badranaya sang Arjuna dening kepareng Amat Darep pangandikan dadak sakoleh mangke sawaning putra ing garba ruji nengge sang Setya Kusuma merpeku gane ngrisang apeke dadya kagiyat sangya para panakawan wau Molat moro sang Arjuna semuanya ngangka manungsan
kalukon aku neng lekas lukito linuting gitung katung kater ngamomong memangun mana rahayu ing ono sewijining nom-noman ingkang merpeki kelawan papan ning Janaka iki sapa Raden menawi pasang Kalimantabe tenebine nglodoni dumawa ing tawang tuwak menawi paduka Raden dangu dateng jasad kula kula menika atmajanipun sinuwun ing garba ruci atmajanipun sinuwun Prabu Setya Winata nami kula pun Setya Kusuma Raden Setya Kusuma inggih kasinggihan mekaten nyun pangapunten kepareng kula badhe nila krami Raden menika sinten yen sira takon nglawan aku pamadya Pandhawa satring maduka Raden Janaka Raden Janaka iya pancen mengkono Raden Setya Kusuma wigatine apa dene jengandika Raden teka prapta ana ing Karang Kadempel nuwun sewu persasat angayam wana lampah kula minggar kemedun jurang mboten wonten ingkang kula upadi kejawi namung setunggiling satriya ingkang digdaya miwah ingkang gadhahi kasudebyan ingkang ngungkuli dhateng sesaminipun mongko kaloka kondhang kawenang-wenang bilih Raden Janaka menika setunggiling satriya lanang ing jagat lan curing bawana duh Raden kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng jengandika Raden kenging menapa sampeyan matur kaya mengkono Raden Setya Kusuma awit kadang kula sepuh kakang Mbok Ayu Setyawati cinidra nalindring swala bumi sakmangke kasingitaken wonten taman negaring swala bumi Raden menawi jengandika Raden menika kedugi sarta saged ngrebat Mbak Yu kula Dewi Setyawati ngendikanipun Kanjeng Rama menawi menika wujudipun kakung badhe kajodhokaken dados jatuh kramanipun kakang Mbok Ayu Setyawati nanging menawi pawestri nggih menika ing badhe dipun anggep kadang sinara wedi dening kakang Mbok Ayu Setyawati Raden Raden Setya Kusuma iya wonten dawuh yen pancen kaya mengkono kang dadi ngendikaning nalindring garba ruci ora usah sira Raden cilik penggalihmu sarta cilik atimu wektu dina iki aku ingkang bakal budhal ana ing negara ing swala bumi ndak rebute Mbak Ayu Mustiyawati yen pancen ratu swala bumi ora menehake Mbak Ayu aja takon dosa Janaka ingkang bakal ngendharat ratu ing swala bumi Raden Setya Kusuma inggih Raden Arjuna mulat para sang Arjuna semuanya kan kamanungsan Thank you.
Toto Gati Wisroyo Indriyakso Soro Maruto Kong Pawono Bono Margono Samirono Lan Barayang Bisikan Magulingan Limo Ponco Bayu Bati Boyongan dan isi leming balwo gabusku mambanging selo kresno gonku ngenteni marang sowanmu biye kabaring gonmu ndak utus sowan alindring garbo ruci moro diake maturo purwo madyo wasono samendang ojo ngantun ngarempit pati inggi sinuun menopo ingkang sampun paduka dawaken tartemtu sampun kulo tindaken nanging mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun lampahing perjurit saking garing suwala bumi katrenjuh wadyabala saking garba ruji semunipun wadyabala garba ruji sampun dipun dawuhi dening nalindring garba ruji Prabu Setya Winata ginen ngupaya wonten pun dilenggahipun Dewi Setyawati ing jinedra ingkang putra Raden Gajaksa satemah boten nampi dateng rembak ingkang sae saking para wadyabala ing suwala bumi dados perang ageng antawisipun wadya suwala bumi kaliyan garba ruji namung nuwun pangapunten Diwaji wadyabala suwala bumi satemah mundur awit kridhanipun al satriya tuwin senopati saking garba ruji cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika nalindring garba ruji Prabu Setya Winata boten nampi dhateng rembak paduka ingkang ngajab sarana bedamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing garba ruji menika pun Dewi Setyawati la tenan lho Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyu kang kumambang lho durung rampung gonku nampa ature pate kumbara yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing swala bumi sapa yen takon nglawan aku panengah pandosa tring maduka Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu? Utawa nalindring suwala bumi. Ya kuwi sih nuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setya Kusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nyidra kelawan putri ing garba ruji ingkang kepangi Dewi Setyawati aja kleru aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing garba ruji sakiti papanake ana ing taman negara ing suwala bumi Raden Janaka wigatine Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening nalindring garba ruci Prabu Setya Winata lumantar atmajaning Raden Setya Kusuma. Yen bisa dijum sarana aris. Atmajaning Sinuwun Prabu garba ruci bakal ndak suwun. Bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Setya Winata ana ing negara ing garba ruci. Nang yen to Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak utung Arjuna ora wegah mungsu nalindring suwala bumi sinuwun wah ladal Raden
Yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara Garbaruji, tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmur kaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati. Langka ana dhisik kuandane Kurambayaksa tinimbang aku roh anakku nangis mergo kuncatan katresnan. Luwung boyo tekaning pati tak wujuti. Yen pancen wis berguguh ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang Narendra ing Suwala Bumi. Wah, ora minggat getak kamplung muti bamu eh. Wah! Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Aku dadi melu-melu perkarane Narendra ing Suwala Bumi. Ola Gajaksa, Gajaksa. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing areng ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun depane pati uripku bakal tak totohake le. Moro rempangus wong ambreng kadikaronaning kaswasedha sang Gandhawastratmaja kendhang kapracondhang kontal kaprapal sang Arjuna nalika semanten datan kawusa nedheng kenging sikuning sang Prabu Kurambayaksa nenggi panengah Pandhawa dadhaka caping mapan wonten telenging wana nenggi kemapan wonten telenging wana Tebrasara. Kasarita Raden Setyaki ingkang mapan utawi tapa wonten saklebeting Wirgurda saka Gentur nggenya tapa timiyup saking Dirgantara Iwang Kaneka Putra murpeki unggahing Sang Setyaki ngalampah tapa Brata. Kinarya wangsit bintho kumbang ngajap ing tawang susuh angin ngendi nggone awer kencang warudayong pak pak pong mbok bolong kali cudhe sapa sing gawe eh ora mokal kok dadi gara-gara sumundhara ning awiyat nganti gawe gegering para widodara widodari hapsara hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung playune merga ora kuat ketaman gara-gara lah kok jebul Ndara Dasih ngendikaning Wang Pikulun Jatimurti iki ora pangling wayah ulun Setyaki ing laku tapa nanging ora selama ing wong laku prihatin lah kok mapan ning jroning wit gurdo lah Setyaki ngger wayah ulun wersniwira mara jugara nggonmu tapa ngger wit gurdo ulun grayang mugot ambyar dadi swarang-warang juga ronggonmu topo ya kulup Setyaki edan
Semupang wangaruna atine traning uga rapuh sataning kokela ring kanigara saketer Kong kene dongan engkong ler wowo sing pine panco Toking ayam mono merak manguhing pagakan om om bareng lu ngaturakan sembah pangabekti kula kal kunjuk pulun dalan tampa akarya bombong tiasulun. Ora lihat pengestu lon taman ngono ya kula Setyaki. Lho mendi ngejimat paripindhayana nek kasantosan. Kita laku topo. Monggo wis suwe nggon kita nglakoni topo ning sajroning wit gurda. Setyaki, wonten timbalan. Apa to kang dadi taronane dene jeneng kita nglakoni topo? Apa ana pamundhut saka sira kulup marang para Jawata, apa ana pamotah saka sira kulup Setyaki marang para dewa? Pulun. Wale-wale menopo anggen kula topo wonten ing salebeting wit gurda menika estunipun wonten suka lelaning penggalih para Jawata amaringi dhateng kekiyatan batos tuwin lair kula anggen kula benjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabu Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda jaya binangun. Monggo nyatanipun boten sagedipun silaki malih tartemtu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boteripotipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila menawi wonten suka lelaning penggalih para Jawata kepareng ngamaringi satunggiling daya kekiyatan miwah pusaka dhateng kang wayah pun Setyaki pukulun. Dalah. Ya. Wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Iya mekaten pukulun. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni topo ana ing sajroning wit gurda mau satemah karya geger kayuwangan Suralaya. Mulai wang pikulun Jatimurti tumuli nuding ngelawan panjenengan ulun merpeke lawan jeneng kita Kulup Setyaki lan uruh hanira kulup. Dawing sang Hyang Manik Maya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi senopati kengaran Raden Singa Mulangjaya ingkang wujud gada ingkang aran gada wersi kuning titik lungguhan samengko dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing gada wersi kuning srana wis kita tuku alakutapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita ngen kita bakal anapaki perang gedhe Bratayuda jaya binangun mekaten pukulun ya. Kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep
supaya kuwah kekuatan ing pusaka Gada Besi Kuning ana dawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni. Menapa, Pukulun? Setyaki. Kanthi temoko dina samangke kita kuwi durung duwe tetimbangan tekese durung ana wanita ing ngajajari kelawan urip kita. Mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita. Wis pinaringan wujuding Gada Besi Kuning uga kita kudu nggenepi syarat srana. Kinarya jangkeping kasantosaning Gada Besi Kuning, kita kudu daup kelawan sawijining putri saka negara ing garba ruci kang aran Dewi Setyawati. Nah, mongko wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara ing garba ruci, Cinidra putra saka negara ing Suwala Bumi. Atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwakyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan Nalindring Suwala Bumi ya kuwi Raden Kura Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati, Gajaksa tekaning pati, kita dhawuh kalian pun Setyawati lan keparenging dewa negara Suwala Bumi minangka dadi kasatyan kita ngger Setyaki. Sorating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling. Mekaten Pukulun, ya menapa sampun dados dawuh paduka ingkang wayah mboten badhe nyelaki tartemtu kula nampung sendika dederek bagus kanthi cara mengkono pusaka kita tampa sawise kaya mengkono kita enggal lumarap ana ing negara ing Suwala Bumi ngrebut kawan Dewi Setyawati. Menawi sampun paduka dawaken kula nampung tansah ngestu padha kepareng sak mangke maringaken wujuding Gada Besi Kuning. Gada Besi Kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa. Kita tampa ningger lan kita budhala saka alas kene lumarap ana ing negara ing Suwala Bumi. Nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Pukulun. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing usru mongso marem kang dadi lahir batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni topo broto entuk kanugrahaning dewa wujud Gada Besi Kuning koko rabu Ndorowati sewu-sewu karapatanipun ngrayi tadah wadono ngantos pilar kewajiban kasatriyan. Kronangin kulo kepingin sangat kedurungan kegiatan yang lahir batos kulo. Koko Prabu Ndorowati, kulo nyuwun pangapunten Koko Prabu. Dipun tepangaken kula menika putra ing garba ruci atmajaning Prabu Setyawinata nami kula Setyakusuma. Raden Setyakusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring Suwala Bumi. Nanging jebul mboten mangga pulya.
Satomo niku kula lumajar pados pintasraya malih kepasang Yogya katujuh ing inu. Dene lampah kula pinanggil kan Raden Setyaki Raden. Menapa wonten sukolelan ing penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng Mbak Yu kula Setyawati ing cinidra nalindring Suwala Bumi. Prabu Kuramba Yaksa. Menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula. Samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Yu kula Dewi Setyawati Raden. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Raden Setyakusuma wonten timbalan jumbo karo dawing dhewe ingkang wis tak tampa mbok menawa keparenging dewa wis dadi garising Setyaki nggone bakal amengku garwa lawan Mbak Yumu Dewi Setyawati tuduhna papaning negara Suwala Bumi monggo Raden kula dherekaken. Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma ing Nyai Setyakusuma ingkang prapta ning taman negara ing Suwala Bumi. Inggih, Mbak Yu. Kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sewijining satriya menika Raden Setyaki. Wontene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten ing taman. Sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sakmangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setyawinata. Supados Raden Setyaki sakmangke badhe amboyong jengandika Kakang Mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Raden menawi tetelo mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula. Sowan dhateng tiyang sepuh kula sinuwun Prabu Setyawinata dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong tak papanake ana ing Kancing Gelung yen pancen mengko ana tantrimane nalindra ing Suwala Bumi apa dene satra ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki ing bakal tanggung jawab. Aduh Setyakusuma Raden Setyaki ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Jur penak wae njur mak delujur Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setyakusuma nak. Iya Pak, iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana nak. Iya Pak,
mulayu dina iki mlayu. Matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Lelakian omong wingi ya iya. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulayu budal dina iki, Nok. Iya, Mak. Eh sak karepmu. Iya, Mak, iya, iya kaluweh. Sangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung wadah bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kuin lusup oneng taman goreng suwolo bumi nyidro Dewi Setyawati calon garwaku sopo Raden Setyaki dasar Purnyoto. Ayo Setyawati menyanganti sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kuwi anak Nalindra teko Pakartimo sak ngisoring dalamaan. Nidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasakake gunung tanpa guna. Mbok balekke ora. Bali bareng gumlundunging sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat. Kancing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai godho si kuning meguru karo kowe selawi taun lawase Barat. Ni Bandolo pecah sirahmu mongso iso dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksa. Wah anakku mati ah. Thank you.
babah depani Bantul. Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawahi godha wesi kuning dening Dyan Setyaki. Nalika semanten Duradasi mangkatikaning Wang Pikula Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Suwala Bumi. Kasinggihan mengaten Kakang Mas mboten pangling Kakang Mas Arjuna ya pancen keporo nyoto ngerti ya intos jatine nggonipun Kakang lumarepun ing negara Suwala Bumi sayektine mung bakal mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa ingkang miturut aturing Raden Setya Kusuma Nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki bagian datus neng kawuringan Raden Gajaksa sampun sirno Prabu Kuramba Yaksa sampun pejah negari Suwala Bumi kula ingkang ngukup Dewi Setyawati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setya Winata ing garba ruji Setyaki wonten dawuh ingkang mestine ngukup Setyawati dudu Setyaki nanging Arjuna jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening nalinduring garba ruji dudu Dimas Setyaki kawarang Paduka. Mongko sejatine adreng rasaku nggonku pengin mengku garwa kelawan Setyawati Dimas. Moro saiki Dewi Setyawati tak jaluke siadi ngakuwa yen to ingkang bisa mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa mung Raden Janaka. Nyuwun mawonten menawi keberkawis ingkang saged mejahi Raden Gajaksa lan Prabu Kuramba Yaksa tetep ingkang rayi pun Setyaki nanging menawi jenengan dika Kakang Mas badhe garwa tuwin tresna kaliyan Dewi Setyawati kula taturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Sewu Sang Dewi mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyawati mila kula taturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyawati dhateng sesembahan kula inggih kadang kula werda Raden Janaka Gusti Ayu. Sewu Raden mboten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng jengan dika Raden namung menapa inggih sampun satrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki teka ingkang badhe anggarwa dhateng jasad kula jengan dika Raden Janaka mila kula nyuwun pangapunten jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama Setyawinata ingkang saged mupu sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng Raden Setyaki mboten dhateng priya sanes. Setyawati ngerti lamun Setyaki setemene ora tresna kelawan sira kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walangati aja sangga rungki ayo Radenana Raden Janaka Setyawati taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jengandika Raden Janaka. Nuwun sewu Kamas
kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyawati dipun garwa Kang Mas Janoko. Nah nyatanipun nuwun pamapunten Dewi Setyawati sajaipun boten purun. Mesthi wis mbok ojo-ojoki. Mesthi wis mbok ojo-ojoki aja nganti Setyawati gelem karo aku. Sik. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Saman iku lho pikir-pikir ya serakah. Sing iso mupu sayembara. Sayembarane ing ndara. Sapa kang jenenge? Setya Martono, ora maratuamu. Setya Winata. Ha, Setya Winata iki ndara Setyaki. Lah kok sampean konjur sak penake dhewe arep ngepek Setyawati iki? Wah. Mbok ora ngleleng-le bagus. Dume, sampean bagus ngungkuli Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing rekoso terus arep ngepek. Hadiahe kok sampean. Wong kok kaya Bagong. Bagong iki nek milih wong iki kae wae ya, Truk. Aku ora seneng e. Aku seneng kok. Njur aku kan manut Bagong, lek seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lho isin dadi abdi sampean acarane kaya ngono. Petro, Nun. Kowe menengo iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Inggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa Kamas. Kowe ngajak-ajak Setyawati mbok dawuh supaya aja gelem karo Janaka. Yen ngono nggonmu ngulungake, mbok ulungake tangan tengen nanging mbok gundheli tangan kiwa. Cetha yen kowe ora ikhlas, yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka, kula mboten badhe wantun. Kula mboten badhe wantun kan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna. Jujur karo aku, lahir batin apa ora? Lahir batos nyatane Setyawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel kowe ora san dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske drum mabote sepira to? Anggepmu. Ayo. Kowe ngaku apa ora? Sik to. Niki niku wis jujur. Lahir batin. Lah kok sampean kok plak-plak. Piye to kowe? Sampean jujur nggih, Den? Jujur, Petro. Lah, niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke kula mboten sumerep Setyawati mesti ngoten. Ning wis jujur kaya dituthuki sampean niku wah jan. Wah, lha arep nemoni lelakon napa Betruk rasa cerewet. Iki perkaraku. Gong, ngewangi Gong. Ora aku seneng ngrokene kok. Mengke nek Setyawati kersa dipek Ndara Srikandi nggih kula nggih. Ya mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapenakmu dhewe. Ngaku apa ora? Den. Ampun kaya ngoten to sampean niku. Sampean kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora klakon mateni Kuramba Yaksa karo Gajaksa kok terus direbut Ndara Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur duruh. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Ayo piye Gong, kae nek muni urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Wah, kowe ya ngono aku. Nek masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye kowe? Atun matamu. Wis senengane ora. Ora disebut inisiale, Truk. Kowe sebagai sopir lho, Kong. Ah kok trimo ming. Kyai sepuh kaya ana piye? Kyai putri kok wis nggawa bel ngalor ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep onom kae nek ming isruh-isruh pikiran. Buat apa? Lebih baik yang STW, ya? Neng demenake. Kae piye kae?
Ndara Senjangi kon wani, ndara jalang nek ngonoe metuman wae arepe. Ya yo. Sampeyan niku dijempalani karo Kang Roko, sampeyan ora salah ora kleru kok wedine pripun? Satra iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Pedro. Nun. Nadhan aku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janaka ae pepundhenku. Nek ora males dhek iso yo gleleng. Sekali-kali dikapokke. Up, remet. Salake yo. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalo tutuk. Lho mari lho sebenarnya Dre. Aku ora wani. Ha kudu wani. Ora wani Petro. Sampeyan niku pripun to? Ora wani satriya. Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Janaka ini njur pripun? Kok pripun kula tak lakon. Kowe iki omong apa? Mbok lek ora jelas anggere sesuk ngene ora jelas men. Ning kula suwun wantun. Ora Petruk. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan sinuwun Prabu Setya Winata. Kuwi gatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun mlayu. Kae mesti kundur marang negara ing garwa Rucita ya mawon. Iya Petruk. Tolaruto saking godo sang guru kula yen amutusa sang Sri Iladan miturut wewarta ingkang sampun sebar warta saindenging jagat Nalindra ingkang pasuryanipun langking kados mekaten menika Nalindra Ndarawati inggih sinuwun kula Nalindra Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk inggih dawuh sami-sami menika rayi kula satring nunggul pawenang Raden Werkudara wigatosipun nitik sasmitaning dewa ingkang kula tampi nalika kula angulari wonten pundi dunungipun kadang kula Dimas Setyaki sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi Setyaki badhe timbul wonten negari ing garba ruji sinuwun. Setyawati wonten dawuh wususa mlayu saka negaring Suwala Bumi mboten namung mlajar namung ingkang nyidra dhateng jasad kula sampun pejah. Lho wis mati sampun sapa sing nyolong putra Nalindra ing Suwala Bumi atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa namipun Raden Gajaksa dipun pejahi dening Raden Setyaki inggih ingkang wonten pengkeran kula menika Rama. Lah terus Kuramba Yaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kuramba Yaksa. Wih ladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari lan atmajaku wong ayu Setyawati Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawa sami-sami sinuwun. Setyaki wonten timbalan.
kok lunga saka Ndarawati? Bados kegiatan lahir batos. Wujute sampun pikantuk nugraning dewa nami Gata Wesi Kuning. Maha ingkang rayi sampun saged bedah negari ing Suwala Bumi kepareng ing Sang Hyang Tikula Narada. Suwala Bumi dados papan inggih menika dedhepoipun ingkang raipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula Kakang Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuhun Prabu Setyawinata. Sinuhun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kaliyan anak kula yen lanang tak jodhokke, yen wadon kula akan-aken dados derek. Gandheng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila kelalono. Raden Setyaki bari kula jodhokaken kaliyan anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi Kakang Prabu? Wis to, rada tak taren, gelem ngono wae ngopo to? Estripun kula dereng kepingin. Alah wis to. Mbangane jajan. Oh iya, wis to aten to. Purun sinuwun kersa, iya kula kantun derek. Sinuwun Ndarawati kula atine keseni. Raden Setyaki kula dhawuhaken anak kula pun Setyawati sinuwun. Wangun. Wis gek piye to piye tanganmu ki ora meneng bae. Mangke mawon. Dadak mengko-mengko iki ngopo? Iso gawe wis. Oh, ora butase sangu. Sangu apa kedan ora? Werna-werna kowe iki kok tembungmu aneh-aneh lho. Lha nyuwun pamunten sinuwun, rening sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Eh, truk aleman. Wah. Lah kok ora teko-teko? Eh, truk. Nun. Gemrene. Aku dodok. Lah udolak barek tendang dasmu. Ki. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kanthong Bala. Wonten menapa? Petruk eneng ngopo? Kang Rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngopo? Ndara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurumbayaksa, ora mati iso mateni Raden Gajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyaki, Setyawati kuwi dhekku. Lho. Lah terus Ndara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Ndara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar ning Jawa apa ning Jawa? Ameng wong kleru kowe kok. Gau. Sing jeneng wong kleru kuwi ra ya ora entuk. Ra ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora sah kesusu-susu. Hm? Omong cangkem bature kok jembambasan ora. Ki atos kuwi suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku kuwi wong sabar ya ora apa-apa kowe. Mula sing ditata, Setyaki diajar nendi? Tong jaba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ning ngono seneng karo wedok. Wah, ngawur e. Nek urung kecekel urung manjek kene kok. Ning nek wis kecekel ya meng, ha? Mula kerep kapusan Ndara Janaka. Kapusan iki ora meng sithik, puluhan yuta ngene kapusan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki takone maniro Janaka apa kowe sing elike Janaka? Wah, elike. Nek arto elike metu njaba kana Janaka elikno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Lho. Truk. Yo, ana. Oke.
mlayu. Pados keringet. Olah rogo. Janaka ora logro. Ora logro apa? Leru ae yo. Ogah aku. Aku ogah aku nek carane ngene iki jenenge ora ora adil. Nek abdine sing leru ling ngece sak penake. Nek juragane leru dhece ngeplak ogah aku. Ora logro dasmu. Wong tuwa dunake dadase ora trimo iki. Ayo, Rimon. Piye, Ndoro Setyawati sedawuh karo Ndoro Setyaki arep njaluk opo piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Weh. Arep selak. Arep kumbi. Bangong. HP-mu le. Xiaomi iki le. Rekamane. Daturke Ndoro Werku Ndoro. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru le nyetel e. Sing Cina. Jengkel murah. Niki, mang presani. Digedhekke. Nggih. Setyaki wonten dawuh Setyawati tak jaluk nadyan aku ora isa mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati kula caosa kentengan kula kekali monggo Setyawati wonten dawuh kowe dadi garwaku boten saged menawi kedah ngaten ing kemupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan enggeng badhe dhawuh kaliyan kula mboten saged kula trimah melajar kemawon. Ikarawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Istiyawati mboten aman kula mboten ngojo-ojo. Nyong tampan ono Setyaki. Nang tak tadung jane waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Densan. Niki bukti otentik. Wah, jlambro jaitan. Sing-singke wong gerak. Ku berbirang-birang di aku Merkudoro ojo mbok bengi ajari pamer li bagus sapa-sapa dipek dapure kaya ngono. Paten nono, bongku ini susu. Ayo isik ndelok, isik seneng ya. Empan jenuh yang menggun. Nanti, kulo mbutan pun. Bongku kulo tanggal kalo. Bongku kulo seneni lho. Lagi bigat. Mati dening aku. Apa lagi, Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP-e nyelengi. Digepoke, Tru. Waduh. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine. Memorine sapa? Memorine nang kono kuwi ana kuwi dijupuk kok iso ndelok film meneh. Hah, heeh. Staling TV iso. Masa? Iso. Janaka wonten dawuh. Aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih. Jodho dawuh Setyaki ya Setyawati ae, aja sok
ngrusuhi karo garwaning liyan ngingistaken dawuh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kadereng raos kula sak mangke kula sampun nglenggono. Ya wis, nek wis nglenggono ya wis. Wis kana. Nyawijane garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapura karo Setyaki ngestaken dawuh. Ora isin to? Mboten. Ora ketang sithik-sithik isih akeh bleduk-bleduk sing bakal dadi klilip ana ing mripat. Wadya bala suwala bumi sing ora trima sajae. Wah, iya. Tenang iki mane. Mboten. Wis jatuh sing ngono kula menika terno ora iso tak jaluk. Kene, iki tak gareng. Nah, dipecah gareng nesu lho, ora peduli. Ana ratu rembugan kok nyetel HP. Kene. Neng, apa? HP mar dibanting Sinuwun Darawati. Sedumuk bathok senyari bumi. Karo gareng e wedi. Ling getak matane koyo arep metu ngantian. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung rampung Ndara. Iya. Pun maripun rampan sedalu kula wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang gadhahi hajat nering sami kula tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kegiatan lahir batos anggenipun tansah mekaraken budaya. Sura sudra janing karat so bratut kami kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara. Oh,
Mojo ulun. Sampun ngajengipun timbane bocah, gayo apa-apa ora tau keturutan. Bocah gayo apa-apa ora tau keturutan mereka memisahkan gesangipun pukulan mila lajeng badhe kula pejahi kemawon. Babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa. Durga ulun dawuh kelawan jeneng kita. Dina samengko apa ing engko ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun jabel. Ulun jabel Bathari Durga. Wahyu Purbanirat bakal ulun paringake kelawan Atmaja ulun Dewa Srani Bathari Durga. Batobat. Menika saestu? Iya, Bathari Durga. Batobat pukulane acaraken panu. Kencong waru doyong pak pong bubulun kali jodoh sama sing gawe lah rak tenan toh nuwun sewu lho di penjenengan menika dados dewaning para dewa nembe seklimah penjenengan menika paring pangandikan mongko dereng dangu Kakang Rada Wayu badhe kula paringaken dateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata lah menika pripun. Alah penjenengan menika ora tatap tanggo-tanggon menika tangisi bojoe kanjur gelewar keblate menjenengan boten tetek menika tegesipun boten sae lho di para jawata para putra sampun midhangetaken sedaya Janaka badhe nampu wahyu Purbaningrat ning bareng ditangisi Durga menjenengan tumunten paring dawuh sabda ulun jabel Purbaningrat ulun paringake kelawan si Dewa Srani. Alah waduh menika boten sae kedadosanipun wonten pundi durungipun sabda Brahmana raja sabda Brahmana pangandikaning ratu ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng drancang sita panjenengan mriku dados dewaning para dewa nek dewane we mencla-mencle kaya ngoten dae ba polahi para titahe coba kula nyuwun pirsa la trimaring dawuh normale panjenengan mriku kedah manggale wong kedunungan wahyu menika ora gampang wong gayuh wahyu menika mboten gampang merga wong menika kedah nglakoni tapa brata menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi. Nanging waton tiyang gesang wonten ing alam padang menika bak ing kautaman mboten ate tumindak ingkang nalisir saking anggrang-gring kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu titah menika pantes pikantuk wahyu mongko Janaka niku kejaba budi pekertine apik tapa bratane ya becik lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu ora kok mergo dumeh putra dewa kok anggere wahyu dinaike putra dewa anggere wahyu dinaike putra dewa wah rusak jagate mboten sakepe naik grewe kados mengkaten menika di Dewa Srani menika putra panjenengan ning rak ya kudu mudi daya sing jeneng anak menika aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa ning kudu nglungguh opor bebek tegesipun menika enak mentas awake dhewek ngaten kejawi eca nggih ketah mentas awake dhewek mekaten kakang nggih dadi aja gampang sumendhe marang panguwasaning para dewa dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan apa-apa kudu keturutan apa-apa kudu kelakon dungkule atas sampeyan menika mboten prayogi di menika mboten prayogi kula ngapunten takon dengan panjenengan lho sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesi Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kula wau kakang kula wonten dawuh ingkang dados diwaning diwa menika kula napa panjenengan. Anggih panjenengan. Ingkang gadahi pangwaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang menang jenenge bur dhateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenenge bur dhateng kawontenanipun para dewa, sinten ingkang boten matuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rajung, miwah condong menapa ing dados aturipun. Bathara Guru dinten sak mangke monggo. Tasih betah wonten ing kayiwangan kula akoni minangka dados dewa nanging menawi mboten sampun betah lenggah wonten ing kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah sewantah Kakang Rada. Wah! Saya lho, Dik. Kula menika kejeblukan mercon kowe ora kaget.
Ning lha kok mengendika Pramesti Adi Pramesti Bathara Guru kados pengantar mriku dadosaken jula manah kula. Menawi tasih nderek dhateng kula, kula akeni dados dewa. Ning nek wis ora gelem sarujuk karo penemune Adi Bathara Guru, kenging mandhap wonten ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih, inggih. Kula cepengi pengendika panjenengan. Kakang Nurada badhe menapa? Ngaturaken kadewatan kula. Tegesipun menapa? Tegesipun pangkat dewa kula aturaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lerehaken, sampir badhe kula lerehaken, busana badhe kula lerehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun mboten badhe dados dewa mboten menapa-menapa. Kakang Nurada badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ening jagat. Nek ana wong takon napa to sebabe Bathara Rada kok dadi titas mantah. Ah, ajeng kula terangke tirik-tirik mboten nonton sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa, Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kuka baku kekuwatane lho. Mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Ah, nggih. Godha wonten ing jagat menika werni tiga, derajat pangkat bondo donya wentis kuning. Wong sing kedunungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedunungan derajat pangkat mesti malik tingale. Mbon menika mangdhiteni. Wong kedunungan bondo donya sing sakalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malik paningale. Suwi-wiyah karo wong ora duwe. Mangdhiteni. Godha sing kaping telune niku sing entek-entekke omah, entek-entekke sawah. Nopo Kakang, gebyaring mentis kuning. Ha, dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun? Nek panjenengan menika titah lumrah, panjenengan nyawang gebyaring mentis kuning menika tasih. Ah, luruh ati panjenengan menika pantes. Lah panjenengan menika dewae. Ming dipameri Bathari Durga. Ah, lah kok njur bubar kabeh pernatan ing kadewatan. Menika dos pundi? Wah, mboten sae lho, Di, mboten sae. Menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Nurada menika basa pundi Betawi? Kula mboten damang. Ah, panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem saba mrana-mrana. Menawi panjenengan tetep kukuh badhe ngaturaken purba ningrat menika dhateng pun dewa srani, monggo, monggo mboten apa-apa. Ning poma dipoma. Pompa, poma. Poma dipoma. Poma dipoma menika tegesipun hukum wonten ing jagat menika wonten hukum alam, hukum adat, hukum negara, hukum karma. Hukum mboten saged dipun wakilaken menika hukum karma. Nek mboten tumama dhateng panjenengan badhe wayah putu panjenengan ing badhe ngraosaken. Kakang Nurada, inggih, inggih, estu kula mboten badhe matur dura. Hukum alam menika panas sing srengenge menika iso diwakili. Kala mangsa penungsa urip ing alam padang gawe omah supaya ora kepanasan. Hukum adat upamane ana wong duwe anak wedok wis kebacut muni sone anakku dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong menika mboten mujudaken emas gedene sak genthong mboten ning cukup kalung utawa ali-ali dilebokke ning genthong menika wis sampun mujudaken emas sak genthong inggih menika sampun dados syarat sesuk nek anakku dipek kudu ditukoni nganggo ndas kebo menika mboten sang nganggo ndas kebo ning cukup degan ditancepi kayu dienggo sungu kaya ndas kebo menika pintering para titah ingkang ngapusi dateng sinten-sinten menika adikku nggih Kakang Nurada nggih ning sing ora iso diwakilke hukum karma. Hukum karma menika hukum ing tumindak sapa nyilih bakal ngulihake sapa utang bakal nyaur sapa sing nandrala wahyune bakal sirna. Samon, kasekacakan lenggah. Kulo tak mandap wonten ing jana loko. Kakang, kakang. Kakang Nurada. Menami. Menami Kakang Nurada lenggah wonten ing jagat. Dateng pundi lenggahipun. Ajeng napa? Ajeng marodayamu. Ajeng marodaya. Ah, sekolah rasudi nampa daya kaya sampean. Perkara kulo mapan teng pundi sak arep kulo. Badhe makarya menapa? Ah, dunya mriko anggere pokoke iso ubah gelem mamah. Gelem engkok mesti ngemplok. Aran, dados panjenengan sampun saya kuwatir dateng menapa sing kula lakoni wis rasane dagas-dagas Bathara Rada. Wis wani ngucap kaya ngono kok panjenengan dadak kuwatir karo kula lakoni Bathara Rada pun manglalekke Bathara Rada disekecake le seneng-seneng karo Bathari Durga. Ning nek ana apa-apane kayangan mangsangga dhewe.
Dawuh nganti kaya ngene kahanan kayiwangan mergo nggone ulun nyembadani apa kang dadi pamutahira Permoni patobat-obat kula nyuwun pangapunten Bu Kulun ora dadi ngopo wis ulun nantepi Iwang Pikula Narada tedhak wonten ing Janaloka ora susah kuwatir ulun tanpa Sang Hyang Narada Kayiwangan Suralaya tetep lumaku krana isih akeh putra-putra ilun ingkang padha sumuyut nungkul marang pangreh ulun. Lajeng para maduka pukulun Permoni kula wonten maring dawuh. Supaya aja nganti kawistara lamun panjenengan ulun banji dimban siladan. Moro kita muduna ning jagat dewa srani kinten laku tapa ingkang tanpa beda kelawan Janaka. Utawa kang ora beda kelawan ingkang katindakake dening Arjuna. Tegesipun dewa srani kinen topo ngambang oning segoro. Batobat. Menawi paduka dawuh ing kados mekaten tentu kula badhe kecalan dhateng anak kula pulun sebabe kekiyatanipun dewa srani menika mboten sami kalian Janaka. Janaka menika limpat. Guna kasektenipun bebasan tanpa timbang. Janaka saged alampah topo ngambang wonten ing samudra nanging dewa srani tangih sagedipun pukulun. Mila kula nyuwun sabiyantunipun paduka Iwangadi pukulun. Samangke semados sampun ngantos wonten ing ridu dewa srani anggaya wahyu purbaningrat babar pisan. Mboten namung kula nyuwun wahyu purbaningrat menika dipun paringaken dhateng pun dewa srani nanging kula nyuwun semados Janaka ugi pejah. Amargi menawi dewa srani nyandang lelanan ing jagat menawi Janaka tasih menika mos pro tanpa guna pukulun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya wing asepi. Oh. Ya ta yen pancen kaya mengkono. Supaya dewa srani kelakon bisa nglakoni tapa ngambang durga kula wonten maring dawuh dewa srani bakal ulun paningi ngampil titian lunul ya kuwi Lembu Andini supaya kinarya srana dewa srani tapa ngrambang ana ing tengahing samudra katoban menapa menika saestu pukulun iya tenan matur sembah nuwun tanpa pepindhan pukulun. Dawuh. Iki wujuding Lembu Andini gawanen mudhunana ing jagat lan dawana dewa srani supaya laku tapa ngambang nitih Lembu Andini kang mangkono ora bakal kerem jroning samudra laya. Batobat-obat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sepisan dening dungkap angka kalih. Kula badhe nyuwun priksa pukulun sira bakal matur kepiye. Kula sampun matur bilih menawi Janaka tasih gesang tartamtu dewa srani badhe ayem mapan wonten ing jagat. Banjur kang dadi karep kita
kula nyuwun srana lan nyuwun pusaka supados samangke wonten wujuding pusaka ingkang saged damel sarana pejahipun para utawi wayah paduka pun Janaka. Jaran Janaka menika kondang digdaya. Menawi boten mawi pusaka ingkang ampuh kegila-gila tanpa ndhe Janaka boten saged pecah. Ung Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Permoni. Ulun ora bakal maringi pusaka ingkang sak lumraing gegaman. Nanging ulun pribadi ingkang bakal mimbo wujuding pusaka. Sawise mengko Dewa Srani laku tapa ngambang nitih Lembu Andini, yen to wis katon nyaketi papan pernai Arjuna lepasno pusaka dimentu manduk dadaning Janaka. Janaka mesti tekaning pati ora bakal bisa kuat nampa marang kasekten ulun ingkang mimbo pusaka. Batobat matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sawise ulun salin wujud dadi wujuding jemparing. Kita kanthi Lembu Andini sarta boyongan pusaka kedadian saka ulun mudhun ana ing jagat. Indra wonten timbalaning adawuh bubar para jawata. Sawise ulun mimbo jemparing bakal kaboyong dening Betari Durga nun ngestaken dawuh paduka Hyang Adi ulun. Sikra bala kang tumengal perang campo. Perang campo samya matali lertate pileting kota. Danyangkung manguncang niti benjang sangat cimicil. Lati nyong ngedali wus
rampung. Ibu, kula nyuwun pangapunten ingkang putra ing tunggul Malaya pun dewa srani kemarang kula cemadung dawuh Kanjeng Ibu. Kados pun dianggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama pukulun Jatimurti. Iwang pikulun manik moyo keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu. Dewa srani kula teparing dawuh. Bungah-bungah no pikirmu yo nggir. Dina samengko ipun ibu wis lakon sowan ngersani wong atuamu ya sudarmamu Iwang Pikulun jagat Kirinata. Lan apa ingin dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuamu? Nanging kok aja banjur enak-enak kapenak. Dawing wong tuamu Iwang Pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka. Nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Waduh. Lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula temaring dhawuh. Pun Ibu, tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Kiri Pratika ya kuwi wujud Lembu Andini. Titi ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra kejaba saka kuwi ya nggir. Nggonmu tapa ngambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang. Panengahing Pandhawa mau sirnakno tegese patenana Dewa Srani. Nuwun sewu. Menapa ing paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah. Jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada. Krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Lajeng kados pundi angin kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewa Srani. Iwang Pikulun jagat Giri Pratingkah dina samengko manjal mau wujud jemparing. Jemparing ingkang kedadean saka Iwang Pikulun Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemparing ing kedadian saka Iwang Pikulun jagat Kirinata mau lepasno yen to Janaka wis katon yen Janaka kena pusaka kedadian saka Iwang Pikulun Jatimurti ya wong atuwamu ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat Eseming Rembulan Dewa Srani mengaten Kanjeng Ibu iya menawi kula mengaten tumuli kaparingno tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini. Soho ang upaya wonten pun didurungipun Kakang Janaka nipun lampah topo ngambang wonten telengi samudra. Kejaba saka kuwi supaya tentrem nggonmu nglakoni topo ngambang. Prajurit tunggul Malaya kinentata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Mubengi segara anakan ana ing lengkahing ngarga imawat. Ihi. Aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kawan kasutapanmu Dewa Srani. Prastawa dhawuh paduka maring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini. Saha wadyabala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal nekake aku mesti bakal tansah mulatake kawan kahananmu Dewa Srani. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Thank you.
Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kang gumiteran ing asta kang gumiteran ing asta ning asta Hong Werkudara iya wis tok toto sanggaring para putra ya manut ngendikaning Kresna kakangku ingkang nampa dawuh pangandikaning barep kakangku ginan goleki menyangen didununge Janaka ing wis watara wektu ninggal marang negara Ngamarta ninggal marang kasatriyane aku dhewe ora iso mikir pendak-pendak Janaka duwe patrap sing kaya mengkono mesti-mesti barep kakangku sambat karo aku barep kakangku mesti nutuh karo Werkudara mula sak gedhagan iki nganti Janaka ketemu menyang ndi papan dununge yen isih baleni pendak-pendak lunga saka kasatriyan pendak-pendak lunga saka Ngamarta wah ilang-ilangan ndok siji sawanci-wanci Janaka ketemu bali ning negara minggat meneh ora sudi goleki Werkudara piye ya aja kaya ngono mergo Janaka lunga iki pancen wewatekane ngadimu panengah wiwit nalika Janaka isih muda biyen nganti tekan saiki apa yang dadi pekaremane adimu lanang mau ora iso ilang tur aja tok kebiyau ya Werkudara nadan aku iki kadang ngipi ning aku ngerti watake Janaka Janaka lunga kuwi mesti ana pirang-pirang perkara mongko ora saben Janaka lunga kuwi tumindak ala tumindak sing ora prayoga Janaka lunga kuwi mesti necep ngelmu ning Brahmana, yen ana pendhita ingkang anyar. Mongko ngelmune dhuwur, Janaka ora kendhat tansah suwita marang Brahmana mau. Ora kendhat Janaka nggone necep ngelmu ning Sang Pinandhita, durung rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo. Angka loro yen ana negara ketekan mungsuh, Janaka ki rumangsane nut dadi satriya ning jagat. Mula tanpa disuwun dening kagungan praja mau, Janaka mesti mbengkas angkara murka. Ngilangi marang parang muka tumrap negara mau kuwi watake Adi Mulanang yo loro kuwi Janaka anggere lunga aku seneng ning siji iki Janaka anggere lunga aku ora patek cocok perkara apa siji Brahmana sing digdaya angka loro ana parang muka sawijining raja ing angka telu Janaka lunga kuwi mesti rabi lah kuwi sing aku ora cocok wah aku ya ora matuk aku gumun karo Janaka iki rambuté Sprana loro kok ya isih kuat-kuaté ngono lho. Tur kok ya gelem. Monggo tak sawang-sawang Janaka anggere ngepek bocah. Wis tuwek wae sing dipek umur 17, umur 18. Kok ya gelem ngono lho. Kekiyatanipun Janaka menika wonten mriki menika, kok Prabu mboten kenging meri. Monggo kok Prabu menika nalendra pami kepengin kados mengatur menika dipun keparengaken kok. Mboten wonten ingkang duwa, mboten wonten ingkang menging. Ora. Mboten nggih sampun mboten sang raosi dhateng Janaka.
Garsana Hakangku. Werku Dara piye? Ayo, tak digelak lakune. Kowe sing dadi cucuke nglaku menyang endi kudu dicucuk luwe dhisik. Janangka mapan menyang endi? Werku Dara. Nasak alas munggah gunung medun jurang. Papan-papan ini ditresnani dening adimu Panengah. Mbok menawa sarana kaya mengkono bisa kasembadan penjanganing si adilan pun kakang upaya menyang endi lenggahe adimu Panengah yayi. Rikat lampai ngroto tanpan toro prapteng sukune ngargo ramgang lumingal dendeng saingga praja ing bong dereng antos Jengkarna Tandrawati tumiyup saking Dirgantara nenggih sang Hyangkane ka putra ingkang Hyang Madyapada karya kagiat Nata Ndrawati Wanata Mandura datang kantun Raden Werkudara. Yang Pak Pak Pong, Pak Pak Pong kali cude sama singgah berada lah. Kersnoi, buat panggling pukulun Narada ingkang rawuh. Ulun yang mapan meriki pukulun ulun terang sembah pangap bekti kulo kunci. Ya ulun tambah karya bombong tiasulun noralat pangis tulun tampan nono ya noro ya nono.